preksa kesehatan iki karo mantri-mantri kuno. Iya. Karo mantri-mantri kuno awakmu kondang waras. Mantri kuno iki mesti apa-apa kon mangan kabeh. Pun mangane sing kathah ndok mboten napa-napa iwak pitik gak apa-apa. Lah bareng dokter saiki kepriksa wis lara malah dipenging mangan kowe. Aja mangan daging, aja mangan ndok, aja mangan kakung, aja mangan buncis. Uyah ya sing sithik wae, suwe-suwe kowe ora garing ra mangan. Bapakmu wedi kalah saing. Wayangane apik wayanganmu. Alesane berarti kowe ku anu cara agamane kowe ku dizalimi. Zalimi dhewe. Piye wong jatah kon mucuki ra digawani sandangan kaya aku. Lah tak kira mongkon ngejak putrane dijak majaket ya tak jak ngono wae. Wong piane wis isih Pak Igit. Putrane dijak mucuki, mucukine dihapus kok. Marbuka rasa Ayo dimujiku Sila kita padura wancine goro-goro sing mirsani isih wah pirang-pirang. Utoh Mas Bagong. Nggih. Sembah nuwun. Wah, acarane memang luar biasa. Panggunge Semegah Keraton Mojopait. Mojopait kok nganggo rejing. Jenenge Mojopait milenial. Kita boleh hidup di zaman sekarang harus mengenal dan mengenang zaman dahulu. Oh iya. Urung ana aku jenengan ki ana wong biyen. Iya. Ngelingi ketara pengetan kemerdekaan. Uga mengeti hari jadi Solo 3. Solo 3. Rejenge dobel sokone 6. Oke, biasanya gak ada salon tapi engko dienggo olahraga besok ya ben ora. Nggo mau gantungan. Nggo gantung kowe iku ya. Biasane ngoten. Niki dijangkepi kok Pak Igit. Nggih. Alon-alon jangkepi nglimbukan ya ana gara-gara. Laras. Bakunipun ngaturaken gunging panuwun dhateng pemerintah kota Solo 3. Matur nuwun. Ingkang sampun paring panglipur pagelaran Ringgit Purwa mapan wonten ing lapangan kembang Desa Randuacir mriki. Teng Arga Mulya, Arga kuwi gunung, Mulya kuwi wis ngarani dadi kene papan sing mulya, nggon pegunungan tapi sing mulya, ayem tentrem. Pak Lok Jinawit. Nggih. Tanduran tukul kabeh. Nggih. Nembe niki wayangan mirsani tesih utuh wayang goro-goro. Lha niki disusul Pak Galih Pudak Payung. Oh, bakule go goreng. Nggih, jebule WA teng Gemberutu ki mah. Patang jenengan repot mriku WA masuk. Nggih, saking Mbah Jailani, Mbah Kanaparo. Wah iya. Coba nembang jo presiden. Nggih. Dipilih sing iki. Sing nom-nom iki, Ah, nggih. anak-anak ya. Dadi Mbak Lila karo Mbak Indri. Nah. Oh. Iki kena nggo tombo adem iki. Ndek iki karo calone ning omahku jebule angkatan laut tenan. Nggih. Tenan kula ngeroh dhewe. Bocahe rada ireng. Nggih. Potonge kaya tentara. Oh iya tentara lagi tak tono potonge tok aku percaya. Nggih. Kula takoki peralatan kapal nggih ngerti kabeh jebule. Nggih. Jebule bojone ya pahkoda. Apa kuwi? Sing sopir kapal Kuwi nahkoda. iya nahkoda. Kene Lil, kene Mbak Pahkoda iya. Indri. Ya. Kene-kene nak wis rano wis. Nan kowe ngantek nakal karo Indri ning segara dilep-lepno. Iya. Agar bocah sing kecewa. Asline Indri dadi manteni pajak-pajak do gelo. Sinten Pak sing gelo, Pak? Ya sing urung duwe jodoh, Ya termasuk sing do kecewa-kecewa iku. Nggih. Tanggal 3 Oktober nggih Mbak Indri dadi manten nggih. Kanca-kanca Cakraningrat sambatan kabeh budal ning gone Indri.
Kowe Jo mangkat Jo. Nggih. Heeh. Lho wis di ngono pitik lho iki nyelepno barang wisan. Didang sok tanggal 3 iki. Nembang lagune Pak Sigit nggih. Nggih. Bocah kok nggih, penak era karuan. Cah manutan kok Pak. Nggih. Aduh. Bocah kok. Bocah. Lagune sayangku Mbak Lila karo Mbak Indri. Oh. Sayangku. Heeh. Ciptaane Mas Petruk. Nggih, taun 2012. Besok wis 14 tahun. Heeh. 13. Sok rena 2026. Kowe iki hitung-hitungan ora pati trampil kok. Aku ya mek bathi ngono kok ya ora oleh. Nggih ta. Larase pelok Mbak Lila Mbak Indri. Oh, ya. Sayangku digarap slow dangdut sik. Bar kuwi lagi sigrak. Tambah adem ya. Aja nganti lali lho Ndri cakepane kuwi biasane sok nembang joget karo ngalamun. Mikir sini asgara nyapa. Wis mok estokke perintah kurung mangan ati pitik. Sampun, Pak. Oh iya. Aja mangan atine bapakmu sedeng kok. Mboten ah, Om. Daya ingate ati pitik dirajangi ku celupke ning kecap. Nggih. Nggih. Wah, sesuk mah. Nek sak pitike malah goblok ya, Pak. Goblok. Atine tok. Mangan atine tok. Sing asam urat ora entuk. Ora entuk ya. Kowe iki manganmu nganu nang apa kuwi jenenge ndok asin karo iwak asu. Ya kok cangkem elek wae. Takkan preksa kesehatan iki karo mantri-mantri kuno. Iya. Karo mantri-mantri kuno awakmu kondang waras. Mantri kuno iki mesti apa-apa kon mangan kabeh. Pun mangane sing kathah ndok mboten napa-napa iwak pitik gak apa-apa. Lah bareng dokter saiki kepriksa wis lara malah dipenging mangan kowe. Aja mangan daging, aja mangan ndok, aja mangan kakung, aja mangan buncis. Uyah ya sing sithik wae, suwe-suwe kowe ra garing ra mangan. Iya. Kowe tak kira menehi resep jenenge malah nyengsarake kanca. Iya. Ngono. Engko tak wenehi resep nang, tak wenehi resep asam urat wis aku diobate. Poso, obate iki poso. Oh. Weh. Poso aja ngantek buka. Poso nang. Kowe poso 2 minggu gitu. Terus 2 minggu wae aja akeh-akeh wong danang sesasi mesti ora kuat to. Kuwi poso 2 minggu kuwi ganjaranmu padha karo poso setengah sasi. Lah karo ubeng ana galengane. Wih. Yo 2 minggu ya setengah sasi kowe sing jaman ndek biyen mulu. Iya. Lagune sayangku nggih Mbak Indri nggih. Mbak Lila sayang kuwi, Mbak. Mbak Lila sayang kali sinten Mbak Lila? Sayang kalih mboke. Iya. Terus terang kok nek jae mlayu gelo. Sayang karo mboke. Monggo. Sing enong gelo atine iki lho, ora mbok akoni. Mbak yo ngono, wong iki mbak yo ngaku po anane. Alah sing enong momong Lila ya ora kuat iki. Wis tak jamin wis. Sing kuat ya sing bunang. Wis ngene ae ora pilah-pilih, sing penting urip wis. Temanten kekalih mapan wonten ing pade-pade. Stowek dur. Yo sayangku berdua Mbak Lila karo Mbak Indri ya.
nuwun. Nek ngapalke lagu iki penak kok. Akhir kalimat menjadi awal kalimat. Sayangku kang dadi ati. Lho ati ngarepe mesti ati. Ati iki datan bisa lali. Linali saya kelingan lamun kelangan. Ngarepe yo kelangan neh. Kelangan sumpengku kembang tresno saiki neng ngendi? Ngendi kamu gawe tangis tresno tumetes sing matamu. Walah Bagong ora. Iki jenenge overtune. Oh, dari pelok 6 pindah ke pelok barang. Kuwi overtune. Over rondok dhuwur. Iya, ada. Nggih. Coba Mbak Eni karo Mbak Ima sik kene-kene. Ayo. Urung lega iki ning gambar iki nek gara-gara urung ana Eni mbek Ima iki urung lega. Kene. Modern. Disepoti Mas iki. Tululit. Ya men ra lali spot lawas. Ayo. Tululit ya. Loro ya setelane wong loro di mana ada Mbak Eni pasti ada Mbak Ima. Padha sijine Kita kan ngantukan. Ipin. Walah Ipin. Ngono ki ning bis lungguhe ya wong loro sampean. Nggih. Boten sedeng. Oh, boten sedeng. Kula ngebak-ngebak inggon. Ya, ukuramu iku kudune motor kae sing dhewean ya. WA bok, motor bok. Kaya lemosin iki nggo dhuwur brek. Nggih, aduh. Boten enten sing purun jejer kula. Lah kenapa? Ngap jet. Mengapa nggih? Mboten ngoten, kleresan jok sing dilungguhi Mbak Eni niku sempit. Nah, sing lungguhi wonge gedhi dadi yo pas wis. Ora gedhi ya. Rumah saku ukurane jok ya padha wae. Boten jarake benten. Oh, jarake. Jarake niki lho. Wes kok ngene kowe dingono bagasi ya. Jarake. Dingono bagasi ngono wae. Slendro songo Mbak Eni. Nah, nggih. Mugi. Tali tresno. Wah. Sembah nuwun ditenggani temase tinggani Pak Raji. Oh, Sugeng Dalu. Pancen ngisor Pak semangat. Raji iki koncone Mas Didik. Oh. Dadi Mas Didik ning kene iki koncone sepuh-sepuh kasepuhan kabeh. Oh, nggih. Sing nom iki ra eneng ngono. Mas Cici niku nggih kasepuhan. Nggih, kasepuhan. Heeh. cocok-cocoke karo sing sepuh-sepuh. Lambene yo si elek dene. Angger awar sing nom mbok amuk mesti kok ya. Ya ora lho dene iki ya wis sepuh. Dene dhewe sepuh ya. Tali tresno. Nah, nggih. Tali tresna terus. Oh, kanggo naleni katresnane warga Solo 3 karo Rembang aja. Nggih. Aduh. Iki yo karyaku tahun 2012 ya. Welah malah kawuk neh iki ya. Kawuk ki apa? Kawak saking kawake Banget kawake dadi wawu. Aku kaget e. Kane ra apa-apa. Nek Lawase iki lho sing Lah nggih, kawuk. kawuk iku nek nang nggon aku beda Mas. Apa Tegese mangkake lho. Oh iya, kawuk Bocahke mangkat. kok kawuk ngono. Iya. Nggonmu kuwi kawak kuwi.
Jagat ya isih melek jebule. Oh, lah bak Kowe mbok jagongan karo masmu karo Mas Awang ngono kan. Lah yo karo Mas iki Jejer jejer karo Mas. rukun ngono. cah loro iki penanggalane iki ketemunan dadi ora cocok. Jagat iki jek standby ngenteni Anoman kok nek metu neh. Ngono yo. Awang iki semester papat tok cah lanang ora duwe pacar. Masa ta, Wang? Mosok lho dereng gak ada pacar. Tenan niku. Wong Awang iki sing dicontoh bapake. Oh, bapake mbiyen yo ngono jeru. Iya. Lah aku Anak sing cilik. Kowe ya nyontoh bapak kan ya. Iki ya wis duwe ning Ponorogo adikmu iki lho wis duwe ning Ponorogo. Angel. Ya wis sok ben tak entuke Ponorogo sisan kowe Bang. Iya tuh. Iki karuan sak bis. Kok karo sak bis. Tujuane bareng. Oh iya. Oh, gunung Ponorogo kono akeh wong nanggap wayang lho Wang. Masamu dipikir sik. Tali tresno dadat ndasmu maju-maju sirah nganti ndas. Blakone rontok gegeden. Mate ngene-ngene jebloke pojok ngene. Aja. Geding aku wis lunas geding aku. Mbok tikul. Ya Jo, bangun nganu tegel ngarepe ya. Nah, Nggih, Pak Nggih. Oke. Niku ajeng kula paping mengarep mriku nggih. Tak Nek borongan paving ora sudi aku murah paving. lah wis kok papinge siji dirego pira ngono. Iya. Gawe neh ngono to. Insya Allah. Waduh. Wis mulai bayar dek ini. Jagat wingi iki omong Pak ajari joget tayub. Ora usah aku. Maro ning kene Pak Julang. Maro kene Pak Julang. Bapakmu kira kenal tayub. dadak golek bola. Ayo. Golek bola. Kene gat joget kene gat engko disawer Om Julang ngene. Ah. Nek iki semangat aku. Mas Awang dijak ora? Nah, Awang iki bocahe meneng kok cahe, meneng isinan banget niku. Aku percaya nek Mas Awang alim. Timbang bapake cek meneng Awang ketok. Iya. Iya. Kene. Kene iki sing kene. Duh, kelangan 50. Cah iki mok kono apa-apa manut kok, Jo. Jagat lho. Oh, Iki kok joget nggih. kok kon main teater, mangkat bal-balan, mangkat mlayu, mangkat saya. Pokoke cahe mangkatan ngono. Kon gawe apa iso. Gawe puisi spontan ya iso, Gat. Sare. Kayak mikir coba. Koyo malam hari. Ayo coba. Aku di sini. Terus Aku di sana. oh ya tak bisa. Wis ngono tok. Lah aku isone mau katane pendek tapi sorone apik. Oh iya. Wis baleke mikir kok nek ngomong terus malah bayang. Oke, nek Kok nek ngomong terus malah kritik bapak. Ya, Joget kene iki. siap, Brak. Ya. Lah wong ape joget ya siap to. Ayo. Iki Bu Ika pesene Jagat. Kon ngejak harus iki mau. Wika. Oh. Nang tamu berarti niki. Asli iki ora ngerti kon. Lho, Mas Jagat mboten dandan. Lho kenapa? Lho mboten mucuki. Walah mboten ngerti aku. Oh, alah. Tak kira mau kejak dolan jebule kon mucuki. Oh, Ketoke ditilap le wedine kalah saing. Wedine kalah saing. Bapakmu wedi kalah saing. Wayangane apik wayanganmu kok. Alasane berarti kowe ku anu cara agamane kowe ku dizalimi. Zalimi dikil. Piye wong jatah kon mucuki ra digawani sandangan kaya aku. Lah tak kira mau kon ngejak. Putrane dijak Mas Jagat ya tak jak ngono wae. Wong kuwi ane wis isih Pak Igin. Alasan, Gat, Putrane alasan. dijak mucuki dihapus kok. Alasan. Ora kata. Lah salah paham aku ora paham. Sabar ya le dizalimi angger sabar ya. Tumbak cucukan kowe. Sesuk mucuki dhewe. Guri omah kae tebu pirang-pirang yo. Yo, tali tresno. Yo buka vokal Mbak Ima yo. Nanai. Tali
tresno jroning rasa tangane iso kemitir barang Sendina kaya sewindu angan rasa Matur nuwun ya, Cung. Makasih, makasih. Makasih. Kendel anakku. Kendel. Tur sembarang iso. Anjen bakal dadi bocah gedhe. Ya wis cilik dadine gedhe. Lah nggih to, sinau kawit saiki nek kendel somben tinggal mencari ilmu. Nah iya. Piye Mas Awang wani joget ke jagat?
Kalah mental. Kalah mental. Wong ting adimu sing dizalimi nekat kok. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oke. Oh. Kudu ketok cetha iki. Mas cetha iki ya. Lah nggih wong mesti kan ki ambake sinten sing mboten ngerti Mbak Yosi. Lah nggih. Ketok. Kene cetha. Halus. Sembah nuwun metu apa kuwi jenenge? Soto, Pak. Soto Solo 3. Weh, Sampun ngenten kerupuke. Wah. aku rong tau untuk dum-duman sego terus tutupe duit ngono ora tau yo. Mesti kok kerupuk ae. Mbok sekali-sekali gawe pemecah rekor Piala Muri. Soto tutupe dhuwit aja ning kono kerupuk, kene kerupuk. Rengu jo, Mbak Oke. Yosi. Oke. Digarap Gonggomino Tulungagung. Weh, elak. Nggih, Mbak Yosi. Menika karya Pak Wongso Subagio. Waduh. Maxi Slendro Songo menika favorite kanca-kanca CFC Semarang. Rengu. Ya, Gonggomino iki digawe rengu. Nggih, makasih Mas Surito wis. Wah. Seksi sibuk nika nggih. Nggih. Alhamdulillah. Niku chef kampung Laut. Nggih. Chef. Ning nong. Nong ning nong nang nong. Memanesmu. Lah sing gawe pemanis. Yo, nganggo memanis. Soto kok menetek iki. Kok dijoli anyar, Mbak Yosi mboten sangangge duda Pak Tok, Mas. Nggih. Memanismu kanggo Suarane sih ganggas. Gagas iki apa? Ganggas iki cek resik bening apik. Wow, nano nang ning gawe ruciting suarane bojomu iki kaya Yosi kuwi ya, Oh, mirip. mirip persis. Glior-gliore kembar wong kasepuan padha. kasepuan. Double keluar. Mas Dodo. Lah kan mau gage ngono. Sing demung niku pancen nggih. Oh, bocahe lucu, imut-imut. Aku rong gage ngono. Cilikane Dodo. Mungil. Ya kaya ndek iki. Sekolah nggih, sekolah ngono kuwi. Ditambah ngono iki. Dodo ya. Kaya film Boboho kae nek kacamatanan ireng bunder cilikane Dodo. Gedhe-gedhe karo maem nggih, maem. Sekolah ki nak nggih. Lanjut Bocah pinter, jomben bocah pinter jebule goblok. Lah dongane mboke ora mandi kok. Oh, alah malah pasote tanggane sing mandi. Iso iku lho. Upama mundut ta ibarat
wong numpak prau Ganti kowe, Jo, ganti kowe, Jo. Sora. Ketokno nek kowe iki ya vokalis handal, vokalis hadroh campur sari. Jal kaya ngene. Aja keden lho. Ora. Jele. Kaya manak lho ya kaya. Sing apik lek nyuara. Iya. Diatur napas. Napas diatur. Aku nembang awakmu nyambi mangan Oh kerupuk. iya, ya apik ngono ya apik. Lumampah tanpa welah. Iya, iso jebule cah iki. Lah aku cara gak merongos nu ganteng kok, Mas. Kuwi ora merongos kowe iki. Lah pripun? Pipimu kemunduran. Oh, Sing ngomong sapa? kawan ngene lah ya ndek kae mak ganteng-ganteng dhewe. Kaya mentoloi lho nyambi. Oh iya iya, kesehatan. Jare kon mie. Iya. Berarti mbakmu mbiyen yang ngundang kowe ganteng-ganteng dhewe ngono ya. Nggih. Mbok iku ora tau kok anake dijur ya ora tau. Mendhi yo elek yo raketang buktine beda karo omongane. Ganteng dhewe. Kok iso beda karo omongane? Lah muni ganteng-ganteng dhewe jebule asline yo elek to iku. Seorang ibu paling yang aku cinta. Neno. Ing madyaning jala temah gonjing angin joning paku lingan. Oke. Rengu digarap tulung agungan coba kaya apa Mbak Yosi Dian Pratiwi. Buka saking vokal Mbak Yosi.
Kasih kembali. Wis sotone dipangan kok bededet. Imam kok selawat. Wareg sing mare wareg tempene loro iki Nggih, Pak Igit. Parai wareg kabeh. Aku ora wani mangan. Lah kerupuke nek tak pangan ini mikak kriuk rame Iki carane cara punya akal dipakai. Piye? Kerupuke dicelup lemes. Enggak meneng wae. Kuwi jenenge kerupuk melempem. Kok wis dikae dudu agung gunane khusus nggo dalang nggo nyelup kan lemes. Nggih. Iki Mbak Deni karo Mbak Ida bareng. Nah nggih. Iki pasangan enggak mau terpisahkan. Waduh. Di mana Deni harus ada Lalawati. Ada apa? Lalawati. Wah. Jalan. Kowe mbok ngombe susu segar kuwi aja men seger awakmu. Kula pun susui teng nggone sing gambar sapi ku. Tuh. Urung ki. Walah. Iya langsung melengkung mesine. Mesti apa sing mlengkung? Lah niki ditiki Mbak Deni langsung bet. Deni apik bareng anjlok tekan kisor terus kirik. Ngoten iki nek malam Jumat dadi dhuwit lho Pak. Nek Masa? Rimbing anu dadi dhuwit. Jaran sembrani nggih. Lagune ngono aja. Napa niki? Oh, iki nek ora cengkir gading. Weh, nggih. Nanjake Mbak Deni sing balung. iki pembukaane Mas Narki ya yo. Aja ora. Malah kacau kabeh. Wong Narki iki ngambang. Ketoke jenengan ngendika cengkir gading ngoten lho. Heeh. Iya, heeh. Cengkir gading Banyuwangi. Coba. Iki dasare Mbak Ida yo mambu Banyuwangi, Jawa Timur, Mbak Deni yo Jawa Timur Nganjuk. Oh, wong loro ijo mambu kabeh. Kambon Banyuwangi. Banyuwangi, mambu Banyuwangi. Berdarah Banyuwangi. Nggih. Berdarah. Aku berdarah-darah. Coba kaya ngapa cengkir gading Mbak Ida Lala dan Mbak Gak Deni. bisa. Yo. Wong loro ben apik.
Sekar gendeng kira kating judunge wong menek kondak kalapa yang layang tuwi piring samenceng kare kendalana piring sumipla alama ning kalangan sutra penek ana unduana kalapa bedene sekar gendeng cangkir kancing gending wong menek kondok kelapa konalan mati yang nyari sak pancing jadi senyalana sikira tumipya halama ring kalangan sotro menek kono aduana kelapa ya sekar gendeng sengkera kating ireng emang menek kondak kalapa jangan layang tumit piring sak panceng jadi sendalana piring tumit lalama ning kalangan sutra penek kono unduana kalapa bedene makasih. Matur nuwun ya, Jeng. Ji, Iki